kumpul saduru juru koko tandaru om teneramet parna om tuak jenang pendek ngungkong sang tua omokani nongkong tutup ing wadya bolo Cengkareng teman-teman sekalian pindho Narendra ingkang minulya jagat raya. Sri Narendra kang minulya jagat raya. Nalika wau paripurna sabdaning Sri Naranata Sabda Brahmana Raja pangandikaning pandhita sabdaning ratu boten kenging wolawali pindho ing Kresna tumates ing gacan seta sang nata jengkar saking paungguhan tedak dhateng ing sasana busana sedyaning kayun arsa lokar busana kang Narendra masuk busana kasatriyan jroning jengkar padherake sang Suba Manggala dinten to ingkang minangka cangkang dalem nggih Lurah Aindra sang Suba Manggala Dewa Ila jane lupak sama tansah kelaman iki. Semambung bukur lan bune wata. Satu
satria kembar busane kembak padha teteke. Aja tasih uda kumarono besok yen nganti dewasa sakita. Dadi gol-gol nek. Datang rina saya serapkan untuk insang sono di sono. Ini dia ini. Ayo. Kabeh putri sinambi hangrantu nggihipun temandan kekalih masuk busana kasatriyan pramila bonjo dumateng para rawuh kakung saputri kula aturi tumuju wonten ing sasana kang sampun sumadyo sanebara kanthi mundhut piyambak monggo Bapak dan Ibu aturan tumuju wonten ing sasana buku dari mundhut edaran piyambak